Iki lho sak kenek lah kok. Kurang kare lah. Iya. Ha itu rata sak kurang kare sak iku wis barang gak kare ana. Kurangnya. Ora kesemu. Sumpah dia suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa nek wani 50 ta? Lho ta wis anggel wis anggel 500 go sak kurungane kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lho, sampe. Oh, gowo mbok go saiki ya lasak iku duwe tutupe iku ya lah. Tak milih kurungan sing omah putih ya lah. Nek sing putih iku ditingi. Anggep ditandang opo tak sulami. Nek ikon budi-budi. Kenapa? Oh. Nek kurungan iku putu kompati. Cukup to ora ditekma. Yo. Mbok go gowo sing ora apa-apa lho. Gowo mati. Lho.
tuan kok malah. Kira mah terus saya kan. 500. Tung saya. Wah, gaya siji ku kok malah. Iku sumpah kungan iku. Cara wong ngliya ya tu. Aku kudu ben aku magi wong sing pegere panuku. Pokoke muri ku. Iya, siap lek, siap lek. Kilo sak kene lah kok. Kurang kare lah. Iya. Ha itu rata sak kurang kare sak iku barang gak karana. Kurangnya. Ora kare semu. Sumpah dia suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa nek ane 50 ta? Lu tak wis anggel, wis anggel 500 go sak kurang kare kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lho, sampe. Oh, gowo mbeko saiki ya lasak iku duwet tutupe iku ya lah. Cake mirek kurungan sing omah putih ya lah. Nek sing putih iku ditingi. Anggep ditandang opo to tak sulami. Nek ikon budi-budi. Kenyare. Oh. Iku kurungan iku kok kompati. Syoko to ora ditegma. Yo. Kok gowo sing ora apa-apa lho. Gowo mati ya lah. Albayar. Kira mah terus saya kan. Iya, siap. Ini tak ya.
Kilo sak kene lah kok. Kurang kare lah. Iya. Ha itu ra tesak kurang kare sak iku wis barang gak kalana. Kurangnya. Ora kare semua. Sumpah dia suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa dak wani 450 ta? Lho tak wis anggere wis anggere 400 go sak kurung ngale kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lho, sampe. Oh, gowo mbok saiki ya lah sak iku dhuwit tutupe iku ya lah. Sake mirek kurungan sing omah putih ya lah. Nek sing putih iku ditingi. Anggep ditandang opo kok tak sulami. Nek iku budi-budi. Kenapa? Oh. Iku kurungan iku kudu kompati. Syukur to ora ditegma. Yo. Mbok gowo sing ora apa-apa lho. Gowo mati lho. Bayar ah. Suwen kok malah. Kira mas, terus saya ket. 500. Tunggu saya, tunggu saya, tunggu saya. Kalau saya kalah, kalau saya mau. Wah, akhirnya si Ciku kok malah. Iku sumpah kurungan, iku cara uang ngeliat ya tuh. Aku dibeli, aku mati wong sing pegeripan aku, wong komburi aku. Iya, siap lah, siap lah. Alim, angkat kita, angkat kita, pakai.
Ya. Hai to rata sak kok ana sak iku wis barang gak karana. Kurangnya. Ora kesmu. Sumpah dia suka 400 kasih iku. Suka sukalan iku. Apa dak wani 50 ta? Ora wis anggel wis anggel 500 go sak kurungane kabeh lah. Wis sampe iku. Loh, sampe. Kayane. Oh, gowo mbok go saiki ya lah sak iku duwe tutupe iku ya lah. Cakwe mirek kurungan sing omah putih ya lah ning sing putih iku. Ditinggi angin ditendang kopi tak sulami udah ikut budi-budi kenapa? Ini kukurungan ini kukompah hati siapa tau orang di tegma gua gawa seorang apa-apa lu gawa ngomong lu kan bayar kesukupan kok malah Iramah, terus saya kan. 500. Tunggu. Wah, agresif sih, kok malah. Iku sumpah kurungan iku.
cara wong ngliya ya tuh. Aku kudu bener aku magi wong sing pegering panuk wong komburi ku. Iya, siap lek, siap lek. Kilo sak kene lah kok. Kurang kare lah. Iya. Ha itu rata sak kurang kare sak iku wis barang gak karana. Kurangnya. Ora kare semua. Sumpah dia suka 400 kasih iku. Suka sukalan iku lho. Apa dak ani 50 ta? Lu tak wis anggel wis anggel 500 go sak kurang kare kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lu sampe. Kenapa? Oh, gowo mbeko saiki ya lah sak iku duwet tutupe iku ya lah. Tapi mirip kurungan sing omah putih ya lah. Nek sing putih iku ditingi. Anggen ditandang opo to tak sulami. Nek iku budi-budi. Kenapa? Oh.
iku kurungan iku kutu kompahati cukup tau orang di tegma gua gawa sih orang apa-apa gawa ngomong gawa bayar suwen kok malah kira mah terus seket 500 Tengah, lho sak
kene lah kok. Kurang kare ta? Iya. Ha itu ra tesak kurang kare sak iku wis barang gak kalana. Kurangnya. Ora kesmu. Sumpah dia suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa dak lipat 50 ta? Lho tak wis anggel wis anggel 500 gowo sak kurungan kabel lah. Wis sampe iku ah. Lho, wis sampe. Oh, gowo mbok saiki ya lah sak iku dhuwit tutupe iku ya lah. Tak mirek kurungan sing omah putih ya lah ning sing putih iku ditingi. Anggep ditendang oke Pak Sulami. Nek ikon budi-budi. Kenapa? Oh. Iku kurungan iku kudu kompati. Syukur to ora ditegma. Yo. Mbok gowo sing ora apa-apa lho. Gowo mati ya lho. Bayar kok. Suwen kok malah. Ira mah terus seket. 500. Tengsek. Wah akhirnya siji ku kok malah. Iku sumpah kurungan iku. Cara wong liya ya tuh. Aku kudu aku mati wong sing pegeripan aku. Kok muri ku. Iya, siap lah, siap lah. Tak. Mangan. Mangan. Wah, naik.
mateng ya guys, gede-gede. Apa Pak? Pak! Piro akhirnya 500. Piro? Hah? Ngapet ta? Saan unik lo sak kene lah kok. Kurang kare lah. Iya. Ha itu rata sak kurang kare sak iku barang gak kare ana. Kurangnya. Ora ke semua. Sumpah ya suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa dak wani 50 ta? Lho ta wis wis anggen 500 go sak kurang kare kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lho sampe. Kang ngapa? Gowo mbeko saiki ya lasak iku duwe tutupe iku ya lak. Tak mirek urungan sing omah putih ya lak. Nek sing putih iku ditingi. Aku ditendang opo tak sulami. Nek ikon budi-budi. Kang ngapa? Oh. Iku urungan iku kok kompati. Cukup to ora ditegma. Yo. Gowo gowo sing ora apa-apa lho. Gowo mati ya lak. Aku mati wong sing pegering paru. Iya, siap le, siap le. Pak Tufet, mana? Tak. Mana? Yang wah, apa diet peteng yang gede-gede. Apa, Pak? Pak! Tufet! Piro akhirnya 500. Piro? Hah? Ngapet ta? Saan unik lo sak kene lah kok. Kurang kare lah. Iya. Ha itu rata sak kurang kare sak iku barang gak kare ana. Kurangnya. Ora ke semua. Sumpah ya suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa dak wani 50 ta? Lho ta wis wis anggen 500 go sak kurang kare kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lho, sampe. Kang ngapa? Oh, gowo mbeko saiki ya lasak iku duwe tutupe iku ya lak. Tak mirek urungan sing omah putih ya lak. Nek sing putih iku ditingi. Aku ditendang opo kok tak sulami. Nek ikon budi-budi. Kang ngapa? Oh. Iku urungan iku kok kompati. Cukup to ora ditegma. Yo. Mbok gowo sing ora apa-apa lho. Gowo mati ya lho. Terus saya kan. Iya, siap lah, siap lah. Terawih. Ayo, Pak. Mau lu layo. Ya.
kan lagi belum mau. Kilo sak kene elah kok. Kurang arep lah. Iya. Ha itu rata sak kurang arep sak iku barang gak karana. Kurangnya. Ora kesemu. Sumpah dia suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa nek ane 50 ta? Lho tak wis anggel wis anggel 500 go sak kurang arep kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lho, sampe. Kenapa? Oh, gowo mbeko saiki ya lah sak iku duwit tutupe iku ya lah. Tak mirek kurungan sing omah putih yo lah ning sing putih iku ditingi. Aku ditandang opo to tak sulami. Nek ikon budi-budi. Kenapa? Oh. Iku kurungan iku kok kompati. Cukup to ora ditegma. Yo. Kok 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 sing ora apa-apa lho. Gowo mati lho. Kan bayar ah. Suwen kok malah. Iya mak, terus saya ket. 500. Tengsek. Orang. Agaknya si Jiku kok malah. Iku kusumpah kurungan iku. Cara aku ngeliyo ya tuh. Aku kudibeli, aku mati wong sing pegeripan aku. Kalau kau beri aku. Iya, siap leh, siap leh. Terawih.
Ayo kak, melu ya yo. Ada. Oh,
Tiku. Kilo sak kene elang kok. Kurang kare lah. Iya. Ha itu rata sak kurang kare sak iku barang gak karana. Kurangnya. Ora kare semua. Sumpah dia suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa nek ani 50 ta? Lu tak wis anggel wis anggel 500 go sak kurang kare kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lho, sampe. Oh, gowo mbeko saiki ya lasak iku duwet tutupe iku ya lah. Cake mirek kurungan sing omah putih ya lah. Ning sing putih iku ditingi. Anggen ditandang opo to tak sulami. Nek ikon budi ku. Kenapa? Oh. Iku kurungan iku kok kompati. Cukup to ora ditegma. Yo. Kok kok gowo sing ora apa-apa lho. Gowo mati. Lho. Kan bayar ah. Oi, iya siap leh, siap leh. Terawih. Ya burik gitu kok.
Kilo sak kene elah kok. Kurang kare lah. Iya. Ha itu rata sak kurang kare sak iku barang gak karana. Kurangnya. Ora kare semu. Sumpah dia suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa nek ani 50 ta? Lu tak wis anggel, wis anggel 500 go sak kurang kare kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lho, sampe. Oh, gowo mbeko saiki ya lasak iku duwe tutupe iku ya lah. Cake mirek urungan sing omah putih ya lah. Nek sing putih iku ditingi. Aku ditendang opo opo tak sulami. Nek ikon budi-budi. Kenyare. Oh. Iku kurungan iku kok kompati. Cukup to ora ditegma. Yo. Yo gowo sing ora apa-apa lho. Gowo mati. Lho. Ad bayar. Iya, iya siap leh, siap leh. Pak Tuket, kilo sak kene elah kok. Kurang kare lah. Iya. Ha itu rata sak kurang kare sak iku barang gak karana. Kurangnya. Ora kare semu. Sumpah dia suka 400 kasih itu. Suka sukalan iku lho. Apa nek ani 50 ta? Lu tak wis anggel, wis anggel 500 go sak kurung kare kabeh lah. Wis sampe iku ah. Lho, sampe. Oh, gowo mbeko saiki ya lasak iku duwe tutupe iku ya lah. Cake mirek urungan sing omah putih ya lah. Nek sing putih iku ditingi. Aku ditendang opo opo tak sulami. Nek ikon budi-budi. Kenyare. Oh. Iku kurungan iku kok kompati. Cukup to ora ditegma. Yo. Yo gowo sing ora apa-apa lho. Gowo mati. Lho. Ad bayar. Aku mati wong sing pegeri panu. Kok komburi. Ya, siap, Le.